Allahumma salli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Wajib anak neng wong tuwa kudu nganggo tata krama tindak tanduk kang prayuga una-uni aja sembrono. Kon sekolah kudu mangkat ikan ngaji kudu ngerti saban waktu kon sembahyang sira kabeh wajib tumandang. Ayo para kanca sedaya saben sore mangkat ngaji lamun sira ora ngaji nganti tua ora ngerti. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Wajib anak neng wong tua kudu nganggo tata krama tindak tanduk kang prayuga una-uni aja sembrono. Kon sekolah kudu mangkat ikan ngaji kudu ngerti saben waktu kon sembahyang sira kabeh wajib tumandang. Ayo para kanca sedaya saben sore mangkat ngaji lamun sira ora ngaji nganti tua ora ngerti. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam.